Nek kowe kandha muni ora duwe duit, mokal. Kowe rak tas entuk dana kompensasi BBM 10 juta. Iya toh? Kualik piye? Kula niku entuk dana kompensasi BBM 100.000 sesasine dibayarke 3 sasi pisan. 3 sasi entuk 300. Sing entuk 10 yuta niku sampean sing sebagai wakil rakyat. Dadi nek rakyat sing mewakili entuk sing mangwakili entuk 100, ning sing dadi wakile malah entuk 10 yuta. Mongko lumrahe sing jenenge wakil kuwi dhuwit lan bayare luwih gedhe sing diwakili. Ning nek ten Hansi iki beda. Sing makili malah luwih akeh. Kula ora entuk 10 yuta sing entuk sampean. Dadi sing menggerak-menggerik uripe sedina mangan 3 dina mengangop ki malah sesasi meng 100 to? Nggih. Tenan to? Mbok disamber tumpeng. Oh. Iya ngerti aku. Ah. Nek ngono iki pancen dijukuk amrih adile. Adil iki. Lho kok adil? Kowe kepepete mangan tiwul wae rak doyan. Ning nek kaya aku sak kanca ki nek ora nganggo mertega, ora nganggo keju, ora kolu, iso radang tenggorokan. Nggih pancen kapasitasé telake wong niku dhewe-dhewe kok nggih. Lho lah iya to. Nggih. Ning nggih cilakane siji niku. Bos. Jenengan arepa sugih dhuwit entuk 10 yuta, nggih to. Ning duwe radang tenggorokan, nyirik es sampean ora wani. Ora oleh kok. Buah-buahan ora wani. Beda sing kulino mangan kaya kula niki, pohung ya mlebu, sisa cap jahe kolu. Pakle ya diuntal malang ora masalah, awake sehat. Ah sampean duwe radang tenggorokan mengke melek bengi kulinane begadang, gerok ora iso omong, mengko makili rakyat. Sampean makili rakyat sing diwakili niku sinten to? Lho ayo kabar rakyatku kuwi kok sinten piye to kowe? Ning sampean ku ora aspiratif. Piye kok ora aspiratif? Dadi kabeh keluhane masyarakat ki mek dindek tanpa disalurke. Nek radang tenggorokan kula iso nambani lho, wong tuwa kula nu kabeh singsek. Iya ta kowe? Wah. Kok ora kandha wingi-wingi to apa tambane? Sampean aku ki radang tenggorokan. Ketoke sugih ning kuper. Lho, ya ora ngerti tenan kok aku arep sugih kae. Ha niku ta sugih ning goblok rak cilaka ta sampean? Lho, ayo bab lara nek liyane ya iso. Obat-obatan takon kula. Cungkuk yuk niku tentangan kula kabeh. Dadi kowe iki ya sing nek ngono. Lho, cungkuk niku Cina yuk niku obat. Weh, obat Cina. Nggih kaya wong melarat niku ya nganggo yuk. Wong melarat niku nek nguyuh ya nganggo yuk. Kok dadi nyandak wong melarat Lah nek wong melarat ora ngerti hukum dadi nek nguyuh ki mek dikek obat. Weh. Obat abet ki ngono sik karepe dhewe ngoten maksud kula. Ayo mengakal-akalmu kuwi. Ora aku butuh ngerti tambane nek lara tenggorokan kuwi apa. Meneng mawon sok gatel. Iya. Ngerti-ngerti watuk. Mangan lara. Sesuk ten Begelen. Nang Begelen. Nggih. Golek obat. Pentil duren. Tambane. Nggih. Pentil duren. Watuk biasa nggodhog. Gedang ambon dibakar pangan bablas watuke. Nek radang otak ora radang otak napa tenggorokan sampean ki ya menclamen. Lho, aku ki ya radang tenggorokan ning sedulurku ki radang otak. Radang otak kowe ya iso to? Radang otak jeblaske sepur niku rampung. Oh. Mengko sisan arep tak kon nulungi sedulur. Gampang niku. Kowe ya iso to? Sangkut payeteten otak, saraf otak, motorik, sistematik niku nganggo angkung. Angkung niku obat saraf. Weh. Nek sampean niku potongane kaya stroke ke sedulurku kuwi. Angke. Weh. Angkung. Nek potongan kaya sampean niku jahe langkung. Nah. Jahe langkung kira kae. Nggih, datang tidak diundang, pergi tidak diantar. Niku sampean wong ngerti-ngerti nagih utang rek ngoten niku to. Lho aku butuh kok ya. Angke mula jahe langkung. Ora to nek radang tenggorokan aku iki. Pentil duren. Nang ngendi? Kebumen. Begelen. Nggih. Golek pentil duren. Pentil duren. Digodhog. Mboten sah. Dideplok. Niku luwih gampang ra digodhog. Baleni rafia.
dulu leng nek tekan jero tarik meneh rut dadi gatel ten jero iso kekukur dilebokke nggih tarik metu nggih padha karo dikukur tenggorokane nggih ning pentile duren kuwi ora didulitke telek lencung dhisik kuwi ora nambani arep mateni kowe nek tombo kok ngono wong pentil duren kok kon ngulu terus digaret ane ya malah rusak kok ya sampean iki dikandani maido sampean ora ngerti perkara obat-obatan kok wis sesuk tak tombo dhisik sing baku saiki utangmu lah sampean yo ngerti kahananku kaya ngene ora duwe apa-apa lah kowe ngerti ora ndek apa-apa ya ora usaha kok usaha napa pancen nyambut gangel wong ora nyopet ngerampok kok bingung bos piye ngerti mboten sampean nyopet ngerampok maling begal niku laranganing negara niku nglanggar peraturan nglanggar undang-undang zaman saiki kok kowe ngrembug hukum necessity national law keadaan terpaksa tidak mengenal undang-undang wong sing wong-wong gedhe wae ana sing wani nglanggar hukum kok nek korup nganti ratusan miliar kaya apa orang nglanggar hukum wani kowe mek nyopete kok wedi apa hah nggih nah ajeng necessity national law nika ning nak kula very koloso saya di tengah-tengah bahaya bos mancana incorporisano nggih badan yang kuat terdapat jiwa yang sehat mboten mesti barking dog seldom bite anjing yang menggonggong tidak menggigit dadi asu niku nek nyokot ora njegok mergo arep njegok wong untune temancep ten daging ngoten dadi mboten iso sampean ora aspirasi nek kula nganti dukung kecekel kula ten kundaran nek kowe nganti kecekel engko mlebu mluwan kudune malah seneng kowe lho seneng pripun ora usah mikir golek duit ora nyambut gawe mangan dipakani turu disediani mongko isih dijaga lho apa ora seneng iya toh adus dikawal bubut suket dinteng saka dhuwur ketoke nyedhaki lawang tembak ndase ngoten lho ya ora kok dadi atene bang nang jaba ngalor ngidul ya utang nah dari sampean setuju nek kula ten hukuman lah iya nggih nah ngono kula lakonane aku nek memberi masukan iki mesti menguntungkan tak ngandani percaya nah. Bos kok jenengan wong iki potongane kaya celengan kasongan iki mesti apa cerdas tes celengan nggih sago nah kula tak lakonane nyopet iso nganti kecekel kula mlebu mluwen malahane lah iya mangan ora tuku turu disediani nggon iya adus dikawal iya ora mikir utang nek nggon utang nanti ana tenan piye utangmu kok lho kok lah nek kula ten hukuman lek nyaur utang pripun isane nyaur utang nek sampean yo melu dukung aku malah melu dihukum ora sah bunek mikir leloro neng jero iso mari karepe dhewe pepete ora mari mati ora apa-apa mergo nggo pengalaman durung tau kok sampean mati ora apa-apa pun sampean yo melu kuwi meng alasan remu arep ra nyaur sampean yo bangeten kok ora nyaur kena neng ya kuwi sampean yo kudune ngerti dadi wakil rakyat ki nek pancen ora sesuai karo aspirasine sampean entuk 10 juta yang glenggem meneng wae jumbo mboten kaya ati sampean lho ayo janjane yang gronjal nek gronjal ditolak tolak piye sing jenenge wakiling rakyat niku mek ngenteni kaya ngopo wakil kuwi bersikap nek ora sesuai dengan hati nurani ditolak ora apa-apa ora napa 10 juta sampean yo ora melarat sampean tak durung yo wis sugih ngopo kudu tretean nggak 10 juta kudu diselidiki duit iki ning ndi playune ning ndi nek nganti kepala sampean melu mangan duit getel tibane kepalane kuwi mangan duit mergo ora ngerti playune ning ndi
kepalane tibake kepalane. Wakile disinalir kok ya melu mangan duit tibake sisan. Bar kepalane wakile disinyalir nek melu mangan duit tibake nek perlu bendarane sing tukang ngitung duit mesti gendhu sangko wis TST karo kepala karo wakile bendarane tibake bar wakile terus bendarane tangeke pripun tibake ndasmu kuwi apa piye wong bendarane iki aku jet melu ditibake mikir aku aja ning aku belani rakyat mergo aku biyen dadi kaya ngene iki sing milih rakyat. Nah niku iya aku melu kowe. Nah maju terus pantang mundur kok sing ora penting sikat habis. Yang ora penting sikat habis. Maju terus kula ten mburi sampean. Aku ya nang mburimu. Sampean niku dadi wakil kula. Sampean ten ngarep njur kula niku sing ten mburi sampean. Sampean kena amping-amping. Lho, aku makili suarane wong semene yuta. Oh, tenan sampean ten mburi ajeng napa? Dadi aku malah sing nang ngarep. Nggih, saguh aku. Nah, ning ya kuwi utange. Nek kowe arep ra nyaur kena ora nyaur ning kena pasal 372 termasuk penggelapan kowe. Ngawur piye? Ngawur sampean ki. Penggelapan niku nek kula mang titipi barang dijaluk ora tanehke. Niku penggelapan. Niku jenenge penggelapan niku. Lah malah sampean wani ndakwa kula kaya ngoten niku. Sampean tak tuntut 355. Dituntut 3. Perbuatan tidak menyenangkan. Isih junto 311 fitnah. Padha karo aku memfitnah ngono. Loro sampean hukumane jero sampean malahane mangan rasa golek turu dicepaki. Ya mboten napa-napa. Dadi nagih utang ora entuk ki malah termasuk kena pasal. Nggih. Pun mboten napa urung tau kok sampean dihukum. Urung. Ayo aja nganti nek aku kok ya. Nggo pengalaman penting dongeng anak putu niku. Ora. Sing bagus saiki ngene, aku isih sabar. Kowe tak kei waktu seminggu kowe nganti ora nyaur utangmu tak ciak wes dieling-eling aku go home.